Wah, ayu-ayune ra umum ya. Heeh. Iki cah kaya ngene iki dipangan sesasi rantek. Dake apa nek pangan? Tegese disawang, Disawang. Karyane. Nun sewu, Nduk. Nggih. Jenengmu sapa? Bene ditepung karo piyayi kene. Nggih tepangaken nami kula Okvalica. Apa? Okvalica. Jeneng endi to jane iki? Kuwi cah Sidoarjo kok. Oh, Rica-rica. Senes. Rica-rica. Lica. Apa? Okva Lili. Lica. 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 Nggih. Ayo. Okvalica. Ok jenenge apa artine? Ayo. Kelahiran Oktober. Ya ra? Nggih, leres. Ya ra? Ala ok iki kelahiran Oktober. Nggih. Fa. Familiar, gampang serawung. Wah, Li. Lincah lan gesit bocahe. Bener, ora mung nembang nari ya apik. Ca. Cantik. Iya. Ya. Napa Pak De? Ora aku ngode ngono ki yo. Ngode. Kan candi Juk, sayang. Sidoarjo. Wah, Sidoarjo. Di Nggih. Rono nggih. Ono, Sidoarjo. Nggih. Anu sewu isih sekolah apa wis omah-omah? Kula sampun lulus Pak De. Saka ngendi? Isi Surakarta. Oh, isi Surakarta. Wis makarya apa urung? Dereng. Wis wong wis Oh nggih, nyindan. Deng. Nyindan ora makarya. Nggih. Rumah samu rene iki pindah turu apa piye? Wis Dalem duwe bojo apa urung? dereng. Anu, pacar. Dereng. Sekseni danyange kene. Lah iya. Ayo. Ayune kaya ngono kok ora Dereng duwe pacar. kalih kula. Dereng kalih. Lho kowe iki pacar apa nguntal pete? Pacar kok dereng kalih. Ya wis ra apa-apa ya, dilakoni kanthi sekeca. Ning anu Mas Gareng. Apa? Kuwi kelahiran Wonogiri. Dadi ceprot lahir ki ning Wonogiri. Kowe iki lho kowe tunggal darah, tunggal banyu karo aku. Oh nggih ta. Wonogiri aku ya Wonogiri. Oh, Wonogirine pundi, Pak De? Hah? Pundi Wonogirine jenengan? Biyen yen urung pindah sing Ngadirojo. Oh, Ngadirojo. Heeh. Wonogiri mung ngendi to, Pak? Kula Wuryantara. Wuryantara. Nggih. Yantara. Iya. Sapa? Pak Wur. Oh, kayak Pak Hari Wuryanto kae. Anu kepenak kita nempungke sedulurmu. Nggih, Pak Iki lho idolane yoga-yoga Dwija Laras Indonesia adalah Mbak Wanda. Sing marai menarik iki celakane. Celane apa? Munjuli saka mripate. Heeh, kuwi gen apa to ngono kuwi? Dicelaki gen muncul saka mripate. Ken ketok yen demoto. Jenengmu sapa? Nggih, nderek pitepan ya Pak De. Ya nderek Mas Kangko ora nderek pitepan. Nderek pitepan, nderek kenalan ngoten lho. kenalan. Nggih. Jenengmu sapa? Nami kula Wanda Amara. Wanda Amara. Nggih. Wan. Iki ya diterjemah. Iya no, cara anu iki ora adil no. Wanita toan iki mesti suarane apik. Wah, ya. Ndah. Dah, Dah. wis, dah. Dari kecil pancen wis sinau nembang. Heeh to. Ndah. Kecilik to musa nyinen. Nggih, Pak. Lho piye? Dadi kecilik wis nyinden. Nadyan aku orang lairke ning ngerti sejatine. Weh, Amara, Akeh sing nyenengi. Wah, iya bener. Nah, Mak, Ma. margo ya pancen ayu. Oh. Ra. Rahasiane iki ana aku ngerti. Ora sayang. Teko ngendi ta kowe? Kula saking Ngawi, Pak De. Oh, Ngawi kene Nggih. wae. Nganjuk Ngawi wis. Nggih. Sedulur wae ya. Kowe iki dong apa? Ngadeg iki dong apa? Nembang lho. Oh, nembang. Podang kuning sing disuwun yang pertama. Nadyan wujude mung peksi. Ya, saka anu iki. Saka Wanda, ya dah. Nah. Pirang-pirang dina Wanda ora nyang, pancen ra tanggapan kok. Lah ya. Wah, wong sepi kok sombong. Ayo Wan. Kamu tidak hadir sepi Dwija Laras Indonesia. Ya.
Napa nggih lho. Tenang. Nanti ada yang sedih kalau kamu tidak datang. Gitu. Pacarmu sing gitu dah. Niku lho Pak Dik, jenengan mboten ngertos ta? Tuduhan apa? Niku lho sing bonang penembung. Sing gunang penurus wedok. Penembung Pak Dik. Oh, penembung. Nggih. Sabar ya Le ya. Di pacar ayu pancen rusak ati. Oh, kuwi to. Oh. Oh, lah iki kena Werkudara no kok. Werkudara sapa? Jliteng kakangku. Nah ini yang ditunggu-tunggu oleh masyarakat wonten ing Pace. Monggo sing panjenengan tenggo-tenggo sampun rawuh, tepuk tangan dulu untuk Nduk Niken Salindri yang baru hadir. Anake sapa nyusul iki? Ya, ayo Wanda, Nadyan, yuk. Nadyan wujud temong peksi. Jos ora. Wis ayu, suarane apik. Iso nggo kendaraan. Terus dah. Syaratnya dadi sinden nek wis kecekel ta Mas Gareng? Apa? Syaratnya sinden nek ana papat. Apa ki? Gitu. Guna tegese kagunan, kepinteran, Pinteran. ya ta. Swara, suarane apik, ya ta. Terus? Rupa, rupane ayu. Lah sing angka papat geleman. Gelem takon, gelem ngudi kawruh, gelem ngudi ngelmu, gelem dijak dalang sapa-sapa. Tambahane siji. Apa kuwi? Gampang dihapusi. Aja. Ora ya, Nduk, kowe pinter kok. Iki yo pinter-pinter kok. Ayo. Suarane apik. Iki terus. Opa no, opa genten. Pak, kowe, Pak. Pak. Jegok barang. Alus manis nyengsem Cahyan ayu-ayu rupane nembang ki lho. Lambene ora ubah-umi wis suarane cetha bojoku kae ngeden irunge prontas pondus. Ora iso dirungokke. Terus ne Pak, ayo Pak, sak bare singkas Pak. Ayo genti si Wanda, iki uga ana WA saka dulur lanang Mas Ruki saka Nganjuk. Derek nyimak saking kidul panggung bersama pemuda Karang Taruna Melandangan. Kidul nyuwun gending napa mawon sing penting digarap Samboyo. Siap menika sampun transfer 200.000. Menika mengke garap Samboyo Mas Ruki. Ya. Ayo ndak. Ya. Golek isi podang Mas Gareng. Suarane alus, bocahe ya alus, ya ta, ora sugih swara. Isuk pomo dadi manten ngono, malam pertama munine piye Mas Gareng? Ayo sak lumrahe. Piye? Wah, wonge alus ayu yen malam pertama ya tetep metu kok kamar ya enak tenan. Jadi manusiawi ya Nduk. Ora masalah ya Nduk. Wong karo bojone dhewe ya. Bayan karo wong liya lah kuwi terus. Golek sepune wong. Iya. Ora masalah, pokoke tak ujek-ujeke untuk judul tuh. Iya. Terus ndak? Iba bunga
Opa. Nah. Ya. Nyanding bisa nyanding bisa dadi tombo Jos. Taturke salam muga kanggo Mas Dalang Simon saka Sragen sing menyimak wonten ing dalem. Oh, ngono ya. Aku kok iki lagu iki tak kirimke kanggo bojoku sing ning omah. Apa jek melek? Ngorok. Yo melek. Kok iki bojone nyambut gawe kok melek. Yo langsung garap dangdut. Sing kedua digarap Samboyo. Oh, ngono ah. Ya. Bengi iki wah waranggonane ana 9 lho. Oh, awake dhewe biasane nggawa 7 utawa nggawa 6 ning iki tak turai untuk masyarakat Sanan. Oh, ngono ah. Ya. Nah, yo, kaya apa? Buka saka kendang, Mas. Yuk. Yo, Samboyo, Mas Ruki. Ayo
Opa, yo. Garap kaya mayang karo wingi. Yo. Yo, Mbak Wanda gen lega. Yo. Yo, iki daran apa celeng? Yo. Yo. Budaling prajurit kuda. Ayo, Malik, belok. Cari, dilerekne munggah, Pak. Ayo, mari belok, ayo. Ijewa. Ah, ego. Go. Mari belok go. Woi. Ayo, budaling prajurit kuda. Mari belok kaya mayang karo iki yo. Heeh. Wah, Pak. Sing ngene lho. Ngene lho.
Kok kaya malah kaya mentok dobol sampean. Mau ditumpaki si Opa. Opa iki gelem lho akhir tak tumpaki ngene kok terus dadi melorot ki. Sing numpaki lanang kok. Iki dadine ora celeng iki dadi. Apa? Celengan iki. Lah mau ditempeli pae 100 iso ora ono apa-apane iki. Kebu celengan wah jan iki bocah iki bakat sajake basike penari. Iya iki kuliahe ana ing isi Surakarta jurusan tari. Wah jan. Ya. Kate drok karpete nganti untung kabeh. Mergo yo nggo joget polahe wah. Iya. Komplit iki. Penyanyine ono, pesidene ono, penarine ono. Iya. Tontonane komplit kok. Komplit. Sing klasik ya mangkat ya toh, Mangkat. bagian klasik Mbak Rini, Mbak Retno Cungpe. Nah. Sing kreasi yo komplit. Saya ketambahan genduk Niken Salindri. Oh, ngono Luar biasa loh Mas Gareng. Mau pancen mlebune iki rada kesuwen ning kene mergo penontone penuh. Oh toh, kan mlebune rada angel to kan. Heeh. Wiwit protigan kono mau. Heeh. Rada semu rada dipeksa-peksa ngono karo Niken alhamdulillah iso tekan kene saking pengunjunge pirang-pirang. Ya pengunjung penonton. Penonton, heeh ya. Ya iki ya kepanjang tontonan istimewa sing digelar karo warga kene. Oh ngono, heeh. Oke, tadi ora maido yang sing mirsani ora mung desa kene tok. Ya. Mbok desa ya do mirsani. Untuk tahun yang lalu lebih banyak tahun ini. Betul. Heeh. Lagi yo malam Minggu tingkas ora ono udan. Heeh. Ya Sing ya. diarani mugi-mugi kempalipun penonton, kempalipun ingkang mirsani nambahno rejeki. Amin. Amin. Oh, ngoten sing pokoke sing mirsani dalu niki tambah rejeki. Bengi iki nonton tahun ngarep nanggap. Ya. Ning ampun lali wayang sabarenge. Ya. Wayang cok. Ayo genduk Niken Salindri sing dinteni. Ora mung sing ana ngebaki lapangan, sanan uga sing ana ing YouTube streaming pirang-pirang sing do ngenteni. Ayo gen ngadeg sik no. Ya. Nangis sajroning atiku. Ya. Tap yang ada di TikTok Galang Kangko asli. Jalmo.
Ngapa? Suwe esuk grup ya. Kalau grup-grupakan. Heeh. Wah, Ketemu anak wedok neh, Mas Gareng. tabuk bocah iki iso mempur awake. Jangan begitu. Lah, Saya jangan- sudah diet selama 2 minggu loh. Dietmu iki Tidak kok mengerti. ora dietmu piye, Kak diet? kudune sama ini wis ketemu aku ndek ngarane ya. Lagi ndek ngarane. Iya, lagi. Kuwi kan aku kan rada lemu, iki kan wis rada kurus kudune sampean ki ngelone aku ki rada kurus. Ora mau ngomongin ngono dietmu kuwi diet. gak mau. Dietmu diet apa sih? Gak aku gak mood aku. Wong wedok ki nek lemu diomone kuru ki marem ngono lho. Gen untuk menyemangati bahwasanya niken ki berusaha untuk menjadi yang Wis lebih saiki baik. kowe ketok kuru. Mah kasep lengket mau. Ya mergo kaset kuru lemu meneh. Wangel men jak omong wong tuwa ku. Kowe iki diet apa? Diet mengurangi makanan. Jangan dipaksakan, ora marake kowe kuru malah dadi kowe lara. Diet ki sing gampang ana. Apa? Duwe pacar terus pacare kon pengkhianat. Kuwi kowe mesti kuru. Mergo mikir ngenes ngono. Ya tidak bisa lek dadi pacare niken ki kudu manut ora iso dadi Lah yo pengkhianat. kowe kok calanan sing ora manut dadi kowe ngenes kuru-kuru. Ora iso kudu manut ya, Ken. Ora iso. Wong lanang ora manut karo kowe mau kapakne, Ken? Tak mutilasi. Menjadi 65 bagian. Kira. Mah, kudu gawe mic. Oh. Aja ngono, aja dadi wong wedok sing kejem. Ya Wis apa ngene Kediri, Bos, keras, Bos. Kediri ki nek kutha sing jenenge keras. Kediri ki Kecamatan Keras. Bos. Jadi padake Jawa Tengah. Keras kutane. Halus Kediri. keras kutone ning alus wonge. Ora iso. Ya ora iso aja digarap. Ora iso kok mbok garap ngelu siramu. Piye? Wis piye? Piye lho? Wi ulangan wi yae. Wis jar kowe disi karo gurune dhewe. Jane ngono, aku sekolah ya ngono ae. Ha iya ning ngene. Lemu ra apa sing penting sehat. Mau aku mau lemu. Ya setengah lemu. Nganggar. Angel men to kowe iki kan ya wis. Semok, Iya. semok, Ya semok. Lebih tepatnya semok. semok. Ning sing penting sehat. Iya. Sehat jiwa lan raga. Mm-mm. Ya, berarti kowe iki mau kok ngendi to kowe kok ngendi? Oh iya ini tadi kula radi randat nggih Bapak. Pak. Pak. Pak, Iya. udah Wis yo aja udan-udan kene pokoke. Apa? Kalau kete ingin dikon mandek rokok angel ya ramoke. Kok rene? Nah, Rene, tak udute. iya padha wis tuwa ki anu lho hitungan dina. Cuk. Iya iki mau saka Kediri terus 12 mrene ya Nduk ya. Sama nih pamong rokok ki hitungan dina sampe langsung sakit. Terus- Ora kowe iki jane penyanyi apa linmas kok ngelekke wong. Iya karena aku tuh saking sayangnya kepada jenengan-jenengan itu loh. Heeh. Harus menjaga juga. Ya, kowe- kowe- mambu yo arep Dadi aku ngerokok wis ra entuk. Rainto. Kowe matur karo Pak Kades, sok melih ampun rokok Pak sing diparingke Mas Gareng. Apa? Pak Mbah Gareng anu diganti duit mawon. Oh, aja ngono nek ngomong Pak. Piye piye piye, piye. Ampun rokok mentane mawon ngono. Kon suwa saiki ngono. Lah kok. Lho, biasane yen sing ngemis ayu kuwi cepet cair. Ngono. Berarti aku njalukke sampeyan kok Ya ora pisan-pisan dadi maklar pengemis lah apa to kowe? Ngendi Pak Lurah sing ngendi? Lho. Iya ta. Niki iki lho. Pak Lurah Sadiko. Lah kok Sing padha adem, karo Pak. lurah sing mau ning Kediri. Wajah ya ngono kuwi, enek brengose. Apa paling lurahe mesti kudu gawe brengos ya, wajib ya. Iki pancen wis sae perkara lurah iki Praga Sukma. Raga Sukma. Mergo penampilan lurah saiki kudu sing wibawa ning ora medeni. Dadi brengos ki marai wibawa. Wibawa. Berarti sampean ndak enek wibawane blas. Lho iki brengos. Ora iki cek momo tak ngene paling ya ilang. Aja golek pangan kok ora-orekan. Ndak ora arep ngorek-ngorek. Ora iki mau saka Kediri. Heeh. Ini Bentuk tadi. tanggung jawab Nduk Niken ya kudu Nggih kan niki kene. wau saking Kediri kandat ada acara apa?
kemerdekaan HUT RI, RI, ya ya, di sing Kandat Kediri, sing penting. acara Mayangkara sampai jam 10:30 terus habis itu langsung cabut bus nganti anu apa jenenge Pak D Apa? mobilnya ini nganti oleng kayak mau Mobilnya gideng. oh Ya, Rak. gara-gara anu mau Ya mobil mesti gideng, orang gideng lah ya orang mlaku. Maksudnya kepiye? Oh nganti siksak ora oleh nguling. nyalip Ya ya kuwi siksak nyalip ya nuling yo ngene. nggih nyalip tadi mobilku itu terus tadi juga hampir kecemplung got juga tadi mobilnya Ora ana tapi bahasa Indonesia kok kecemplung yo apa. nggak apa-apa udah dibiarin nggak apa-apa untungnya tuh udah tekan sini aku alhamdulillahnya itu sudah Tat- bisa Tapi kan kamu sampai sini genah wilujeng loh. iya iya tadi aku tuh itu salin di situ balai desanya situ Pak De tahu ndak balai desanya Iku ngarep. kayak neraka Lho kok koyo neraka piye to? panas ndak Jendelane mak tutup kok. Kan jendelane buka ya isis. Pak dah jan dia ampun ngono kuwi mbok dipasang AC apa piye sitok-sitok kipas apa piye kok guys Eh, sing mbok go salin mau dudu ruangane Pak Kades. Uduh, Ruangane sing jaga kono, wong pos kok go salin. Sok meneh ruangane Pak Kades. Ruangane Pak Kades ki ora ngerti. Saya panas. alahan. Oh, kene iki hawane adem lah nganjuk nggone kutu. Oh iya, angin. nganjuk kutu angin. Wong nganggo AC baran. Nah iki ya sing baku ngaturke wilujeng iki kene bersih desa ya tanggap warsa RI. Muludan. Maudan. Oh. Ya, berarti hitungannya semoga masyarakat yang ada di sini, masyarakat Nganjuk dan sekitarnya, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun, Amin. kathah rezekinipun. Mugi-mugi Indonesia menjadi merdeka, menjadi rukun, aman, sentosa dan Amin. juga Lestari Widodo. lestari Pak Iya. Dodo. Ya, Lestari Widodo Sugeng Rahayu Slamet. Sugeng Rahayu Kok- bis itu. Apa? Bis. Kok bis kidongo. Kok bis? Iya enek bis Sugeng Rahayu. Iya, Ah, enek bis Bagong barang enek. Bis gareng ora enek. bis gareng ngarane. Ora enek. Ono. Soalnya lek bis kan kudune kan sing jebobek-jebobek to, Pak. Bagong Ah. kan awake lemu. Ya, Lek gareng kan cilik. cilik, ha. Masa yo bise arep ciut ngono Eh, ya, Pak. ning Semarang ono bis gareng. bis apa kuwi? Ning ora ditumpaki sing dienggo jumbleng lho. Wah jenenge yo bis. Apa itu? Kok takono Pak Kades iki pemborong ngerti bis iki piye ngerti. Iya. Oh. Iki pamundhute Pak Lurah jek sitok nduk kan. Apa? Caping gunung dijengleng kon jengleng Pak De Gareng. Oh nggih. Juga ini permintaan dari Mas Sahrur DPRD Kabupaten Nganjuk nyuwun tresna Waranggono. Sing diaturke caping gunung Pak Lurah sik imong lek siap-siap ket sore pokoke mengke nggon caping gunung genduk niken sing nembang Mas Gareng kon jengleng. Nah, jengleng putune jajal kaya ngapa? Ya, aku yakin Mbah masih kuat. Ya sak anu ya sak kuat-kuate simbah ya lho. Ya. Marga bab mau Udah, bengi nggak apa-apa. Mbah Kakung bar nggarap Mbah Putri. Garap apa itu? Enggak anu mijeti. Oh iya. Ya sabar ya, Nduk, saonone ya. Ya, yang Alah, penting melas. Heeh. Padahal selamat dhewe wingi bar tiba. Iya. Saben Saben bengi diantar suarane Mas Gareng jan. Jan ngene kok ora gelem dadi kondektur bis. Eh, Udri. kok kondektur bis? Ya apa? Sangganggae kernet ngono lho. Iya kernet banter. Kondektur.
Maaf. Sing duwe bis ngono lho. Ya. Ya bis jumbleng. Aku sudah lama tidak menyanyikan lagu ini, Mbah. Oke, Dek. Nah, nanti kalau aku lupa tolong dielekkan ya. Dilikkan. Iya, habis ini apa? Saben bengi nyawa. Sayang sekali Simbah juga tidak emot. Itu apa? Apa, Pak? Konang. Oh, konang. Aja karo kotang lho, konang. Sing semangat to kan bengi iki, ya. Ayo, semangat, ayo. Ora ono. Enak sing ngendon-ngendoni ning ayo. Lho saonone to kan ditabrak. Ngangas. Yuk. Ayo ngenteni mencolotmu lho, Dik. Aku toh? Iya. Oh iya, oke. Iya. Aku no tahu enggak, Mbah? Aku no kayak mencium bau-bau kecut gitu loh. Jangan keliru. Ini bukan kecut. Kecing. Badek. Oh, banyu dhewe lho, Ren. Badek. Nikane kemproh. Ngapa? Mosok karek didelek-delek ngene. Ya kan mengecek toh. Ngecek ki ora kene terus kene. Ngecek ki ngene to. Oh, ngene. Ya lho ya. Wah, ayu kemproh. Ora nek kene wangi wong lagi teko mamak breng ngono iki wangi kok. Gereng apa sine PPO tok. Kepelek. Nyepel kelek. Yen Apa iki, Pak Den? Wis ngerti rasa juarai. oh ditenono. Dene sinden pinter kok juarai. Ditenono kowe sok dadi apa wis iki. Yen memajang menganggo janur kuning. Jangan mepet-mepet. Bau kecing. Ya. Nek karo burine pas. Padha lalu yo suwone. Nek karo ngekan ora pas. Lalu yo. Tak kudange Pak Sadika gen marem nduk kan. Ayo ayo. Lurahe jenenge Pak Sadika. Ayo. Nggih. Ayo Lek. Kaya niku to, Pak. Oh iya. Tak kudange Pak Sadika. Ngono ae penak. Tak kudange Pak Sadika. Iya. Pak Sadika kan jawab piye Mas Gareng? Masa lagune mek ngono ta, Pak? Iya. Ya ngono. Ora enek budgetane. Ora enek. Ganteng-ganteng dhewe. Iya. Pinter tenan Sadika. Bagus-bagus dhewe. Sadika ireng-ireng. Kadas lho, nganggo Pak. Lek Pak kedawan kata-katane. Iki kan lagu. Oh, terus. Nek enek Pak iki kaya ganjel ngono lho. Ya Pak Dika. Pak Dika. Aku udange Pak Dika. Pak Dika. Pak Dika. Kita untune. Seneng. Hah? Seneng guyu kok. Oh iya. Sampun puas Pak Sadika? Nggih pun, monggo ayo kita mulai ae Pak Sadika. kosek. Puas. Puas ki perkara mbok udan mau lho. Yang lagune urung rampung ya urung. Oh sik to aja kesusu mulih kudu mulih piye lagi teko lho kudu mulih. Aku bocah rampung kesusu Sabar sih. Jangan coplek-coplek aku. Ini pundak hanya milik dia seorang. Jangan kau coplek
kurang. Pun saged kula, Pak. Iya, iya, iya. Ye. Rasane piye? Ndak kerasa belas. Oh, kulite bladak gitu. Ya ora, ya kulite sampe saking kisute mangkat aku. Ora, Kok arane kisut bar tak amril, alus. Ndi iki kisut? Lho, iki kisut sebagian alus. Wong senengane ora wae kene le joget ngenteng kok ora krasa. Kurang greget berarti. Kurang gregetnya, Pak. Ya kamu yang gregeten dong. Aku kan sudah tua nggak bisa greget. Oh, aku yang gregetan gitu ya. Iya dong. Iya, karena aku kalau udah gregetan gitu pengen dang mancal gitu, Pak De. Kowe kono bangun dhewe. Medeni wong e. Oke. Lah iki konslet iki. Apanya? Ora iso mandeg Lah kenapa? konslet. Ya wis tua, nggak wis bene wis. Ora iso bedakne antarané konslet karo buyuten. Dadi Iya. Oh, kowe ora ngerti wong masih bobok ayo. Ora jarak perkara. Wah, sapa ki? Menani aku sapa ki? Santet iki, Pak De. Sandet apa kuwi domu. Oh iya. Mas. Ya. Mas kok pas kene kaya kirik nguyuh ya. Tak kira asam urat kumat. Ora mandek ngetuki gendang. Oh iya. Panas udan panas aling-aling sepi gunung. Ayo ya. Ayo ya. Ngapain? Ayo contohnya Pak Jekareng sih. Ayo. Ya. Ayo Pak De. Ento. Ilo Warok Ponorogo. Buto. Kok kerut?
suwek katoke. Ki warok wedok. Kok. Yo mandek. Ayo ndekno. Ndekno kan. Oh, kowe dadi gelemu ki ya dilebokke wong wedok. Mandek lagian ngono kowe. Padha lanange ra gelem mandek kowe. Ora gelem. Sing lebokke niket ta wedok mandek kowe. Iya lek lanang karo lanang kan boti. Apa ya? Lu. Siapa yang ngajarin lu? Bu Dewi, rokoknya bapak nanti rokoknya bapak. Wah, disita karo nikan. Nanti Nggak ada ya Bu ya, orang 12. Aku ragul. Wah, aku adem ya, ora udut kayak kademen ya aku. Mendem Pak, mendem Pak. Aja. Kowe rek kae minta rokoke dalange boleh boke tasmu dhewe arep mbok udut dhewe. Nggak ngapain. Enek Kok peringatan pemerintah merokok mengganggu kesehatan. Bener, kuwi peringatan bener. Survei membuktikan bahwasanya 15% penduduk Indonesia kuwi mati karena merokok. Jadi yang 85% mati karena tidak merokok. Mula udut kene. Udut kene. iki sing diganggu kesehatan. Dalang ora diganggu. Ora diganggu. Wes. Lambene wong perokok. Ayo, Dok Ken. Alah enek sing video call. Apa? Wah, iya, ki nang Nganjuk. Lagi anu Ardi, iya ki. Heeh. Utu Ardi tak pusi. Jangan ganggu karirmu dengan lanangan. Ndek jaman ya.
katur. Pak Lurah lagune loro wis diaturke Mas Gareng karo Nduk Niken. Nggih. Menika kantun pamundhut saking panjenengane Bapak DPR Nganjuk menane Mas Sahrur nyebut Trisno Maranggono. Oh, monggo. Ilak duet to Nduk Niken. Nggih. Heeh, mbok menawa panjenengane Pak Sahrur bakal Sahrur kersa badhe duet duet, Pak. monggo. Oh, boten, namung Boten, menikmati sampun. beliau. Oh nggih, matur sembah nuwun peparingipun 300.000 nggih. Duet karo sapa Nduk Ken? Kalih Pak Digareng. Hah? Aku apa terus apa judulnya? Tresno Maranggono. Aku ora tau ngrasani warang. Iso. Aku ngrasani pisan entek-entekan. Saged Pak Di, ayo Pak Di. Ora iso. Saged. Golek tak goleki pasangan sih. Na longsor rasa rasaning nangis jroning atiku. Lha kok wis dilalekake kowe dhewe wae. Ya tidak mau. Golek liyane. Pak Deki porsine ora penyanyi iku timbangane klera-kleru golek penyanyi liyane. Sing ndi Mas? Ki lho ana sing WA. Sapa? Mangke kula sing duet Trisno Maranggono, Pak. Sapa? Nanang merem. Ayo wis. Lagi kuliah bocah. wis. Kuwi ora apa ya? Mana tadi? Nang ndi nang? Ora apa to, Ken, karo Nanang merem. Nang Ya itu pacar keduaku apa? Kene nang. Mbiyene ora. Wah, bocah iki koyo dengare ning ngisor, biasane dhuwur. Lah iya. Wah, bar pendidikan sajake. Sirahe bros. Ndase bar dicukur. Wis teko lompatono wae. Ya. Ah, salah sekali, kali. Heeh. Wis ora roh nganggo kacamata ireng. Bisa yo mlereng. Apa? Gedok. Wis, kuwi ya Ken karo Nanang ya Ken. Nggih. Wis anggepen kuwi Nanang sing mok tresnani ngono wae wis iki. Kene nang. Aku tresno banget kok karo Mas Nanang iki. Iya. Kene. Kowe iki manut ora manut tak bacok. Sabar. Wong bocah kon manut angele ra jamak. Ayo. Udah-udahan apa mencolot? Kon manut. Lah ya Mak, kene. Ini apa kakinya diangkat? Iya. Wis, pokoke tekan gone. Ki tak kemi. Mik. Mike wis disiapke dhewe. Saking tresnane ki Mayang ki mike Nanang wis disiapke. Heeh, disiapke karo Mayang. Mergo tresnane Mayang ki tenanan. Nek karo petuk Nanang ki kudu ngecek. Iki nang. Dek, kowe dekek sirahe aja sak gon-gon to. Mulai yo kleru. Kowe kok wis tekan kene le. Mana dulu tak? Cek, pun kula. Tekan kene jam piro mulai? Kula niku wau mantuk jaran keng mriki tengah 11 napa pinten, Pak? Antuk jaran. Mari ning jaran. Setul. Ndak nek jaran dia yang jajal. Aku lek ora iso ning jaran jungkir balik tok iso aku kan. Ndak piye lek jengkir balik. Ora ngene ya. Aku sesek gemes lho bocah iki. Kok Ya tak Allah, bali Ken. entuk ra ya? Iki lho aku sesek delok iki bocah iki terus gemes aku. Arep go mulih? Tak go mulih, Arep go apa? tak air keras. Panjenengane pripun, Pak? Lah wong kowe iki diteni wong tuwa ket mau ning kene ora jedul-jedul kok. Lah wong pripun to penonton nggih nyatune nggih kebak saestu lho, Pak. Diteni niken. Ya, coba tes nada dulu Mas. Iya sayangku niken. Sayangku. Modelmu kaya tikus ketulup. Wis kan ya. Wah, apik to Mas Gareng? Nanti Mas Gareng. Suarane apik to? Gak anu Nanang kuwi lho. Iki to. Heeh. Kuwi duwe nang omah duwe sound system kuwi. Oh, suarane apik rupa. Duwe sound tenang. Nggih. Soundmu jenenge apa? Nggih mengke nek kula layangan jenengan namine Sone PC Audio. PC audio ya apa? Nggih utawi PD Audio. Apa kuwi? Iya. Sampun pedodel. Mas Nanang. Dalam dene kan. Di sini. Kiwa. Di sini. Astagfirullah ya Allah. Oh ya kowe warai ya awakmu gampang ngilang lho. Ayo nyanyi kuwi ya Mas. Siap sayangku. Alah. PC audio alias picek audio. Utawi SPD. Apa kuwi? Sabdo peteng dedet. Wah iya. Terima kasih. Iki Pak De Gareng. Kekno Nanang ke saka Pak DPR. Wah, Ah,
Pamundutan saking Pak DPR sampun Nah, diaturaken. iki mau Tresno paringane. Waranggono. Makasih ya Le Nang. Nggih. Iki ana sih tasis tunggal pamundhut. Si sanduk niken karo sing rong adeg sing dene, heeh. Nggih. Dari Pak Dr. Suratin Eko SH SIP MH. Padepokan Tirta Kencana Mbugel Kerakitan Bayat Klaten. Nyuwun lelagon nggih Kusuma Wijaya. Nah, nggih. Ya uga Mas Joko Kedung Malang Kediri ya hadir menyimak lumantara Dwija Laras Indonesia. Heeh. Matur nuwun. Uga Bunda Santi iki ya. Wah, transfer 200.000 nduk niken. Bunda Santi sing ana Jakarta. Nggih. Nah, nyuwun lagon Kusuma Wijaya. Nduk sapa jenenge iki? Prima karo Mbak Cengpe sing urung jumeneng. Ayo. Nggih. Nah, disupati yo. Ben ngadeg Mbak Prima dengan Mbak Retno Cengpe. Yo. Ha ha he he he. He he he. Digareng. Iki saka Mbak Santi 200.000 kon maringke Mas Nanang tunanetra. Oh ya. Apa ya ngerti jet to cah iki? Ngerti. Saka Mbak Santi saka ing Jakarta, bundane niken Nyale. nggo Nanang tunanetra. Ya. Ah. Besok nggo menake mripat ya. Ah. Benakne mripat. Ah. Apa iso dibenake ana apa enek bengkel mripat iki? Ada. Ngendi? Ngendi? Ono ya. Ada di apa Materi. dokter mata itu ada. Oh, dandakno mripatmu nang gen Diganti foto Naruto ngono kae lho Mas Ati. motor Naruto. Ora Ken. Kok wis ajake ora omongan karo Cungpe ngopo? Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Pe, Rasa caturan karo kowe, Pak. Ora caturan. pe, cempe. Cungpe kok cempe medake. Kowe iki tiba tuwa, aja sok marahi kaya ngono. Lah kuwi geger mergo rebutan lanangan kok kuwi ya. Oh iya ta. Enggak, enggak ngapa lek. Saiki Kuwi gelem anu. karo kuwi ora apa. Kuwi kekno. Kowe tak garap dhewe. Aku gelem karo Mas Pardi. Kok sapa? Pardi. Parti iki sapa? Mas Parti Arti. sayang. Siapa Parti? Pak Ardi kok Pardi. Ah, Pardi. Ya, Pik. Heeh. Tapi wis akur kok wingi wis akur cah loro wis akur. Ya, jabone, Pak. Jobone. Ora ya kuwi lahir batin tulus tresno kuning sampeyan. Alah, telek. Wis to, Parti pen ra apa. kok sik. Kowe kok naksir Ardi iki lho. Apa isih iso digarap? Oke ta lah kowe wis meko. Yo iso ngene-ngene lah yo nek Oh, dikumsik ya. jek gurih lho. Uku. Dikom dinget sik sik gurih. Terus dideplok. Oh, alah. Ya ora apa-apa kok tambah-tambah mendem. Ya.